pada sepi. Gih, motornya oke rame. Panasnya gih. Alhamdulillah, panasnya kok ngene. Jajal, nek ora iso ngrasake panas, ora iso ngrasake adem. Kan wong jenengane wis modar, ora iso ngrasake panas, ora iso ngrasake anyes, ora iso ngrasake panas, ora iso ngrasake dingin. Jenengane modar. Dan panase ora mupakat. Sampeyan saka ndi? Aku iki saka omah. Saka omah ngopo? Heh? Arek nyerviske iki lho, apa kan? Nyerviske polo. Dudu. Nyerviske apa? Sing nggon TV ya jenenge Mermut to entah. Kok TV kok ana mermute apa to? Eh sing nggih medel-medel teh apa? Remote kok mermut. Oh, lambe-lambe prewangan. Kuwi bahan iki ya, iki wis kena golek ngendi yo ning ngene ta. Nang ngene jajal takon ana ora? Sik, tak takoke. Tak takoke ning toko besi barang mbok menawa ana. Bu, mriki ndak ada remote control? Ora ana. Golek remote control kok ning toko besi. Wah, gek ngitung duit Mbak Yu. Semoga sehat ya Mbak Yu ya. Nah, gek sehat iki penting, gitu. Ora ana remote control, anane skrup. Eh, ngomong kleru ya aku le omong ya. Wah, sampean iki jan lambe-lambe turah. Wis kono nek arep minggat kono, minggat. Ya. Salam, Gu. Pak Bos ya. Wis kono, minggat ta kono. Ayo ning toko elektronik golek kok. Mermut kontol. Pas dan lambemu. Apa? Nggo masker. Saiki iki sing penting nganggo masker, ngerti? Wah, eh? Terus lali, Mbah. Ayo golek suwekan jarit nggo masker, ya. Ya. Wis kono, minggat to kono. Hati-hati, dalanan rame, ya. Liwat dhuwur ngisor ya. Nggo helm ngono lho. Liwat ngisor pon dhuwur. Kok liwat ngisor pon dhuwur iki ning dhuwur iki dalane mung siji wae. Rekoso, wis kono. Nganan bae. Helm no. Ya. Engko nek disemprit polisi, ajan. Coba anu susuk ora. Iya. Dan Kang Pur ki mau kepriye? Arep tuku remote control kok neng toko besi wis jan gemblung-gemblung. Numpak motor ya ora nggo helm, jan. Angel. Angel. Numpak pit motor kok boncengan telu ana sing papat barang iki kepiye? Wah, jan. Wah, bebayani awake dhewe. Bebayani wong liya. Iye ngono lho, Mbah Gemblung ki ora mudeng. Kowe iki arep nenggok ki, engko ora kesamber Mbah Gemblung. Iki arep nang taman kriki, monggo. Nah. Pak, monggo, nderekaken nggih. Wah, guys, kok taman kelinci, Pak. Nah, iki PB iki. Itu PB itu pendukung pariwisata di Borobudur. Ya, ini mau ke Taman Kelinci, oke. Ya. Mas, dorang gue helm kabeh. Berwisatalah untuk kesehatan jiwa dan keseimbangan jiwa. Tetapi ya harus jaga ketertiban, ya.